kokok digongso. Aku pelajar SMA Negeri 8 melok njogo seni budaya bangsa. Kadiakoni liyo negara. Aku ngitung jula-juli buku. Maksudku aku gak ngono. Mati ini lho, kena apa mati ini? Mati ini tak? Iya. Ketiban kertas. Kok iso ketiban kertas mati lho? Lalu kertasnya gak kelondongan terang? Kono, ditawai temenan malah ngajak peringisan. Lah timbang awakmu, mati kok dengerin ini lho. Aku mana? Gak ngono, sing jawabnya mau ngono tak? Wes jam 10 gak teko isi jemane. Woi, kau ni kau.
mbak nangku nih gu. Jangan-jangan cie. Cie. Dobel mau pak? Cie, kompak amat sih. Cie. Wis dengerin ya lo kan ibu. Jadwalin Joko, nangka rene-rene iki wis bener, lakon kok tambah bener rene. Wae Joko, opo sing kate di Joko? Pos ngapling iki ta? Ngarau, sopo sing kate ngusung? Kan ya opo sih, iki ngono mandat teko Pak RT kok njogo kampung. Mergane kampung kene iki ra ono kejahatan, sekaligus menyegap penyebaran COVID-19. Iya, ngono ae muring-muring iki lho. Iki mang aku mari tuku gorengan, sini jogoe gak ngantuk. Nah, yo ngono lho, ambek kancane sing ngempertian titik ngono lho. Yo bapak sini dijogo, bene gak tau mang gorengan. Walah, tasane gorengan kancan sampe dilono gak tau mang gorengan. Piro sih kan gorengan? Wis ta. Wong atusane gorengan nek tukaran. Kon yo ngono. Wis bapak tak iso dipangan. Wong acan arek gak duwe isin. Kan dia pada dene. Tak kuat lu. Masih aku pangan jajan gua rek. Wis pangan ngono rek hati-hati. Ya ngono ra mek kancane. Eh tumen. Gawat. Apa kamerane? Lah kok kon ngerti tanggone adewi ning sing digoti medis. Lho, apa emang? Tibane saiki wis positif COVID-19 dan wong saiki di karantina. Duh, bahaya ini rek. Lah terus kene ku dia apa iki? Virus iki sing buka punya awake dhewe rek. Dia apa iki? Waduh, asli kebobolan iki. Oh, ini kebobolan jebatan apa bal-balan ae kebobolan bala. Lah, buktine virus iki wis nak kampunge awake dhewe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kila aku kok ngumpet rame iki. Iki lho Pak RT, tibakno wargane awak dhewe iki ana sing positif COVID-19. Lho, sapa? Wah, sing digawa tim medis wingi iku ta? Iya Pak RT, dan wong saiki di karantina. Lho, temenan lho informasi ini. Ojo sampe nyebar berita hoax lho yo. Leres Pak RT, terus rencang kula sing ngoten. Lho ala, wong isih jarene ngono kok wis disebar-sebarno. Wis tanggung masalah iki sesuk tak selidikane dhewe. Wis saiki bubar. Sing jaga ndang patroli siapa RT? Tanggung awakmu ndang mule nggih Pak RT. Yo, apa ta iki? Iki lho, kok pasar iki malah tempe. Lah, iki lho aja ngene kok ngene iki lho. Tak sidik. Kok iso ae? Kok mu seket blonjo. Karipan ta yo opo? Dia ini jago ya, gak bener pun ngono iku rek. Macam apa dia dikei, yo ayo ditampani. Jika dikei yo ayo diteni sampai kelongkot. Kon. Selamat pagi para kalong. Kon oh, kita panggil ono kalong. Jalan ke kalong berarti kon cocote. Wis ojo kakek ngomong. Iku kan kawak dhewe ta. Ya jelas kang awakmu kabeh. Terus lha kok aku repot-repot nggo kenean lek gak kang awakmu. Nyo. Lah, yo iki sing diteni. Lho, apa?
kon kelurahan kene. Bukane kon iku di karantina. Walah, gara-gara iki ta wong kamu kok padha menghindar ambek aku. Wis aja akeh ngomong kon. Ngalio, ngalio. Sabar, Cak, sabar yuk. Sampean kabeh ku salah ta opo? Sebenere aku iki wis dinyatakan negatif COVID ambek tim medis. Mangkane aku saiki dibalik nang oma gak di karantina. Wis aja akeh ngomong. Ojo-ojo kon iku pasien sing melarikan diri teko karantina. Wis kok serai wis, wis. Bobok, mandek-mandek, wis-wis, cukup-cukup. Iki ono opo sih? Iki lho Pak RT, warga sing di karantina wingi lho. Lah kok saiki kelurahan kene? Kan khawatir wong iki melarikan diri teko karantina iki. Terus nyebar virus nang karo kaliyane. Upsi, kalem bapak-bapak, ibu-ibu. Ojo krusa-krusu. Kita selesaikan masalah ini dengan bicara baik-baik. Jangan main hakim sendiri. Ngene lho, aku mengolah informasi ke tim medis. Bahwa pasien ini dinyatakan negatif COVID-19. Makanya gak sedot di karantina. Loh kan, ini bukti nih. Wes, kejadian ini kan gak pelajaran di kan gak om kabeh. Aku sampai nyebar berita yang belum pasti bener nih. Aja percaya temen jare. Terus aja seneng bisik. Aja rumangsa kamu nggak dhewe wis aman kok COVID-19. Tetep patuhi protokol kesehatan. Supaya wabah COVID-19 ini mari. Terus jajan dalami warga iki. Kudune ya dhewe iki ngadohi penyakit e, kudu uwonge nek ngono sepurane ya yuk. Siji maneh demi njaga keamanan kampung iki. Mula ayo ningkat njaga kampung sing saiki diarani Kampung Tangguh.